Dewi, Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Alhamdulillah. Lagi bikin konten pemirsa, ya. Ayo iki tutup lawange, Nduk. Ayo ning gone Mbah Yi. Ayo. Terima kasih. Saya ucapkan untuk mbah-mbah ini mendapat amanah untuk menyampaikan amanah-amanah. Kuwi tutup sik lawange. Disampaikan kepada orang-orang yang berhak untuk menerimanya. Ini sebuah amanah ya pemirsa yang harus dikerjakan sebagai kurir. Alhamdulillah. Ini ternyata 3 kiloan pemirsa ya. Biasanya kan 2,5. Niki sekalian pemirsa. Jadi ada beras wapi. Jadi sing menerima juga alhamdulillah ikut bahagia. Minyaknya nggih, minyak kita yang sangat bening-bening sekali. Nah, ayo Makja. Mbah Yi teng mriku mawon jan mungkin nek mboten saged nganu malahan. Mboten saged ngadeg. Nduk, dengerin Ibu. Kamu tidak usah bersedih, hatimu jangan galau. Bariki umbah-umbah aku wis kondo karo Pak PLN. Dululut. Assalamualaikum Pak PLN. Ini Mbok Barongan ya? Iya. Ada apa Bu kok telepon? Hari ini tolong ya Pak, listriknya jangan mati. Soalnya Intan belum umbah-umbah Pak. Terus Pak PLN jawab, "Tolot. Insya Allah tidak Bu Yuni, ini wet aman, semuanya aman, palang-palang juga aman. Semuanya aman karena semuanya sudah biasa. Urung atine galong urung nyandak kuwi mak. Oh urung mbah-mbah ya atine ya ngono kuwi mak pokoke. Sama nak roh dhewe Intan ya Makja. Ayo sini Dok, kok lak bergembira. Wes rene tak tekoki. Intan pengen apa? Tak tumbasno pengen apa? Gak pengen awar Makja, cedak Makja. Engko diceritani Makja. Makja duwe. Mang apa? Makja mah nyekel apa, Nduk? Luwe. Kuwi jenenge kaki 1.000. Gak pengen blonjo gone Mbah Lam. Gak mak wis emoh. Ampun, pengen sambel tahu. Mengke kula kukuske kerupuk nggih, mbas kerupuk. Kerupuk di sore wis ngono kuwi lah wis norno sampai sabar pemirsa trayo Intan ngono kuwi. Kerupuk sing sampean tumbasno ku lho mak inuk tenan kok Makja. Sing 5.000-an ku lho mak. Nanti dibelino Makja nanti. Mohon maaf ya pemirsa, Intan hari ini lagi tidak mood, tidak mau dijak ngonten. Wis pokoke sabar wong Intan ya wong ngene iki menghafal 1 sampai 10. Terakhir tak anu Mbah Yi tak kuwi. Nduk, coba kamu sabar. Mesti engko umbah-umbah. Engko nek listrike mati Bu apa? Ayo tak jak konten. Emoh ya wis ben Mbah Yi deh. Ben mboten usah dipaksa ben. Ini nek agek mute piye yo wis wong trayo. Wong tuwake manut lah wis karo Intan ngono ya malah. Rasa digawe. Sabar Mbah Yi. Nek eling zaman semono ya Allah pemirsa Intan. Wis perjuangane kita iki. Perjuangane kita karo. Ndek biyen ning Kudus barang. Iku apa, Mak? Golong Mbah Yi. Iya. Oh dikreseki. Diceprot Mas Peno nek. Oh, nggih mboten napa-napa. Wis kok kene, Mak. Oke ta. Guri-guri rapopo. Ini jadi 25 paket ya pemirsa. Alhamdulillah. Terima kasih untuk mbak-mbak Allah yang sudah mempercayakan kepada kami untuk menyalurkan rezekinya untuk orang-orang yang benar-benar membutuhkan. Aku semalam kan komunikasi, Mbak, seumpama di luar negeri Kendilan Gaduh boleh Mak.
Wong kemarin neng tahu neng merah kok, neng merah ya wis tahu. Dan ini ada usulan yang bagus dari Mak Jah. Bagaimana kalau kita meluncur ke negeri Ngroto? Oke Mak, siap. Engko mantuke sampean takjak ngabuburit. Mak Jah sekali-kali apa takjak tenggene buka niku lho sing Mbak Indah tumbas niku lho Bu, enten jajan-jajan, enten es teler. Mengke sela kalih Mak Jah ben milih pengen nopo ngoten. Yo, oke. Nah, kita tunjukkan Mak apa saja Mak Jah. Beras. Ada beras, Gula. minyak, roti. Minyak Ada minyak 2 Mak. Minyak 2. Iya. Iya sama tehnya 1. Amit. Amit yang sewu. Lah niki Mak Jah amit. Nah, nggih. Iya. Alhamdulillah. Mbah Yi, daerah mriki pun terbebas dari tikus. Sudah nggak ada tikus semalam nggak apa-apa. Alhamdulillah. Saya taruh meja Mbak Maja. Nggih. Kemarin Mas Andi nek dibujono ning kono Mbak. Nggih, Mak. Nggih, terima kasih. Gula pasir, minyak, ini nggih, teh. Nggih, amin. Amin Mbah Yi. Setelah ini nanti pemirsa saya ajak melihat senyumnya Intan. Kalau sudah humbah-humbah, sudah di-PP dan mencium harumnya kumbahan, wes suwun ngempun ra kaprah. Ada dia maafin apa nih kinaran ya ya. Itu kumbane tasi ya. Ini tak kayak ini ono ya Mbak. Soalnya aku bukan tasi, bawa figur piye kok tapi sing ngetara Mak Maja. Sama Repa. Bu. Sama Repa. Alah Intan aku ngeten anu Bu Yuni mengke tenggene kula nggih anu napa niku bersama niku lho buka bersama. Intan wis bingung Bu kok bravo. Wah, aku gak iso Bu. Aku gak iso kumbahanku piye? Aku 200. Tak silekno klambine Mbak Indah yo emoh Bu, emoh. Wis emoh aku emoh. Tenan Mak Jah kuwi. Sepurane nggih Mak, kula mboten hadir. Lah nggih mboten napa-napa Bu. Piye neh pemirsa? Nggih nek mau. Nyuwun sewu nggih kula liwat tengajeng kamera. Nyuwun sewu nggih. Sama dua tahun yang dia itu enggak apa-apa. Kamu suwe soalnya sesuk kan ning kono gak masalah Mak. Mungkin ini sama Bu aman dari dan pertikusan wis mantau hakune. Alhamdulillah tikusnya wis meledak wis dire. Aku nembak Pak Silo nang gitu ini. Nah, ini dulu Mak. Jadi sebelum dia sampai nggih. Kok nopo? 1 2 3 4 5 6 Mbak Yun sampean gak nemen Mbak Nana, nek opo deh aku pesen gedang sego pipit Mbak, ape tak kukus, cangkemku ki pahit Mbak, ngono. Terusan iya aku perono Dek, wong apa ki jenenge? Intan ki njaluk sambel tahu. Terus kula ngeten. Wes gak usah wong bengi mbok tumbas sego pecel genten gitu aku ngono. Karepe kan iki lho Mbak tak gawani cilik gak usah. Lah wong bengi aku mbok tukokno gentenan, kula ngoten nek Mbak Yi. Jenenge mbek kulo dak. Terus itu nek ini anu masuk sego pecel. Kalau sego pecel. Anu iki kok punya dokter Intan bubuk tukokno nggih.
ae lan popo iki tuku. Nggih. Ya, aku. Ngene iki jenengan roh anak tuku rumpuk ngoten iki senenge ora kaprah nggih, Mbah nggih. Sampai makjah barang makjah iki. Cara mono ngene pemirsa makjah ibaratnya anak mbarepe Mbah nggih. Pertama Mbah Jah iki ya nek tidur nek Mbah ya. Mbah Jah Chef Marinka Julia Perez iki. Perez. Iki nomor 1. Terus aku wadine. Terus mbokane Repa, terus lagek Dek Dewi. Dadi makjah kuwi ya pamane aku gak enek ning omah, Dek Dewi gak ning omah. Sing selalu jeruntal dan jeruntul niliki. Bu emang piye ya makjah. Tenan pemirsa. Mbah sayur apa mateng. Nek enek sama makjah iki. Kacang asem. Tenan dadi ora gur kaya di dunia ngene iki tok. Tak anu iki wis kaya Mbak Yune dhewe iki lho wis. Iki munggo makjah kuwi duwe hektaran sawah ngono panen ceprutan mesti aku diteri. Ora trimo ah. Tak dongakno Mak sok ben sawahe sampean wagih hutan ceprutan gedang. Alah. Ya. Ya, ya. Iya jalan. Jalan. Dadak mak iki panene ning dunia ulek-ulek Ulekan ya, tuwek iki apa diwarisno ya duwene siji. Iya, Bu. Apa-apa. Teh seger aras saja. Wong iki dewi-dewian, dewi-dewi bisa. Ya, pengen di belanja. Sinten, Bu? Makan. Oh. Pokoknya nek tak belanja tadi. Kok saiki goleki wong cilik iki kok susah. Ya mak cah ya. Paling Do makmur makmur iki aku ro ya mak ya. Paling dulu iki pokoknya saiki ra. Jadi. Sejarah Mas Pandi. Napa Mbah Yi? Karo Pak Sri. Keramik, pralon. Ndang botol sithik tak delokne Mas Pandi ning omah. Nggih. Ya tuku ya larang, Mbak. Tuku gurae sithik ya. Ini gak apa-apa. Nek bengi iki Papa Romeo kuwi ditemeni karo Mama Juliet nggarap nggone Repa. Wis apik pemirsa cara ngono wis jerone pun dilepo Mbah Yi. Dereng. Bakdo dilepo mungkin terus dipasangi keramik ngono ya Mama ya. Piye Mas? Temboknya belum. Bawah. Oh wis sorsek. Pesan kamar. Kamar. Iki barang. Wah, lah Repa mbayani ya. Kok temboknya sok-sok nek wis rezekine. Maksudnya tembok jedinge. Iya sok-sok nek, sing penting isor mek turun. Ngono, Mbak. Oh. Apa di keramik? Keramik. Kan keramiknya kamar mandi udah beli. Oh iya iya iya. Sama ini kok beli. Iki sithik bisa sithik. Iki nek sawe Bu kreseke. Rasanya kira apa mboten Bu? Sengaja. Piro lupat mo. Wis ora selek kan mencari. Apik. Kan arek sesuk arek. Nanti kan apaan? Iya, Mak. Ini Mbah Putuk sak apaan? Mbak Putuk. Santai. Bisa nanti, bisa anu. Terus urunge masak. Oh iya, oke. Sore-sorean nanti ya. Iya, santai. Saiki ngono tapi ndek piano ning masih tak kurang. Lah iki kok nek dene gak tak kasani ngombah lah ya aku bisa atur Mak karo Intan. Aku bertanya. Iya. Nek wis Intan wis kabeh kan santai. Aku yo berubah, Mbak. sampean. Aku pokoknya terus muni apa yang ngadai yo esuk-esuk udah dadi. Lah kuwi motore kok ning kuwi njur. Tenan Intan nek yo hatine dik gundah iki moh pemirsa disote moh. Heeh. Sekarang ngerti lah. Setelah yo Mbak Lin ya. Oh nggih Mbah Yi. Iki makan disukani kresek ngoten Mbah Yi napa? Borong ora? Gak. Boten iki Mak Gak. Bukan ya berarti kae berarti. Kene Apa ya? tak golekane Mama.
Berarti gak apa-apa. Mboten kok, Gak berarti kok tidak kuat dowo, Bu. Mungkin apa piye ya didadekno loro iki. Mboten nih, Bu. Gak. Mboten dadah kok. Mas aku tok cepet sama Sandi. Mboten. Reseknya kurang loh, Bu, gak ada. Baik cek ya. Enak, ya wes. Maksudnya gak... Setunggal aja ngeten iki reseke pinten to iki? 15.000 lho iki lho. Isine isi 12. Gak roh, sih saya kok ngetekno iki bilang ngono sih ah. Entek nosek to, ini tarik buka piro sih. Yes. Itu sama ini lah pokok. Nah, masalah. Enak 15 pura ya, enak. Kopi enak, Mak. Iki piro? Zero, lupatno, zero. Itu situasi, Mak. Itulah sih. 18 kuwi, Mak, wis iki. 19, berarti 19 20 Bu ya. 20 paling dia, Oh, 19 ke 20 ya. Zero, lupat, dia, Mak. Iya. 20 paling. Pak, mboke melok nyepil ya, Duk, Pak. Iki lawange loro. Repas jek nang Mangguri pemirsa, nggih. Dan ini tadi malam sudah dikerjakno Pak Silo. Enek tundakane kaya ngene nggih pemirsa. No. Loh. Loh, luas banget nggih rencanane. Rencanane jerone kamar mandine luas banget. Tuh. Ya pun pemirsa nggih demikian konten ngadai sembako ini dari Mbak Hamba Allah. Sekali lagi ini dari Mbak Hamba Allah dan saya hanya sebagai penyampai kurir nggih menyampaikan. Oh, selesai. Oh, 20 ya Bu gila sih. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 Mak Jah. 21, 22 sih ya hitungan pengurung. sampun. 22, 23, 24, 25 pas ya. 25 paket. Terima kasih nggih Mak Jah Iya, nggih. sama-sama. Sakniki aku tak menemui Putri Kembang Randu Ya, oke. nggih yang hatinya lagi galau. Kandani yang ngono wis dijak ning. Jan lah apale kamar Mbah mandi Yi. lah wis. Ya. Ampun apal to. Sapal wis Mripatku ki ngantuk, tapi aku tek umbah-umbah ayo nduk tak jak syuting. Yo emoh, Mak. Umbah-umbah sih aku lagi ngantuk. Takoke Mak Jan Pripun? susuran sing ngkon nyapu. Nggih. Tenan Intan? sering Mak Jan. Ku sing nyapu sapa, Bu? Intan, Bu. Nang turu kok kono. Nggih. Lah sapune ning ndi, Mbak? Bu. Ana apa-apa nyapu aku. Ya dikae kowe ember tau ya, Mak. Iya, Allah Mak Jah internet. Langsung budal dhewe nyapu dhek. Nggih, nggih. Ben mak ben Tak totong begini. Pemirsa, inilah wajah ceria Intan. Wes guyu lah, wes bombal. Dek Mak tak jak syuting emoh pemirsa. Dia mang cemburut. Cemberut kok, cemberut ki ngene kok ta, inget ya Ibu. Piye nek cemberut? Cemburut ngene. Atine galau pemirsa. Tapi tenan ki mang galau. Terus dekne solawatan pemirsa. Bar solawatan kan wis bar to. Wis Bu, atiku wis suwayem. Sesuk karek nggon berenang. Iya wis to. Wis to santai. Penting paringi awake sehat. Awake sehat ngono lho, Nduk. Pinaringan sehat walafiat. Dadi mergawe itu ya ning ati ya tenang. Aja cemberut ta, Nduk. Nduk cemberut ibu melok sedih. Ngono lho. Nek ning jaba nggih tak penutupan aku. Apa mbok goleki?
Kumban. Wis bar ta? Heeh. Lho, kelem bolong tan? Kai. Yo i. Oke. Sing iku yo bolong. Lebu yo karo. Ya ampun pemirsa, demikian nggih konten pagi ini. Apa jenenge? Bungkus-bungkus amanah dari Mbak Allah. Jadi insya Allah nanti segera akan disalurkan. Saya sangat berterima kasih karena dengan dititipi aku yo untuk konten pemirsa. Untuk konten bisa berinteraksi dengan seseorang atau beberapa orang yang langsung bisa komunikasi. Terima kasih sekali lagi, terima kasih untuk Mbak Allah yang telah mempercayakan kepada kami, malah ngekei konten aku. Kadang ini tenang pemirsa, aku ra duwe ide arep konten opo yo. Nah, iki ketolong banget karo Mbak Allah iso apa ya menyalurkan rezekinya nggih. Wes kita doakan semoga pemirsa kita semua intan kuabeh iso berbagi kaya Mbak Allah, iso berbagi kaya Mak Damis. Ya Dok ya. Rezekine lancar, rezekine berkah barokah, dan pemirsa-pemirsa yo iso seumpama kita belum menemukan orang baik di sekitar kita, muga-muga kita ini salah satunya sing iso memberikan senyum kepada sekitar ya Tan ya. Ya pun kami pamit dulu pemirsa, seumpama nek salah kata njaluk sepuro sing sakake nggih pemirsa. Kesempurnaan hanya milik Allah. Wes aku ki akeh kurangi, akeh salahe, akeh kilape. Sedonga terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus aku nek gembok kayak senyum yo gongso mati kamerane iki. Pemirsa dikek senyum sik ya. Ngene sarange yo. Sarang yo iki kan ngene ta, Dok? Nah, lah wes oke. Cus. Wes ayem ya? Iya.